Kianti anggitanipun Radenabe yasatipura setunggal kagancaraken dining BK Almari perrangan angka wolulas Pangeran Mangku nyantrik ing Padepokan Somo wonten Padepokan ing Puncak gunung iku nama Padepokan Somo katon Panddito kekalih ingkang mandeki ati rasa ingkang sepuh Adisana kang anem kalipun Samyo acarane Pangeran Maku Nagararo kanthi tembung manis manuororo Pangeran sampun Sinung pasugatan Saadari tumrap wong Thedepok Sawusnya rerem penggaliye Pangeran wewarti lelakkoning Muni Purwo Matyo lan Wasono Marmo samangke Pangeran Prateng wukir dening sanget Werangrong Harso minto tedah Amre Sahi sampun prasetyo Baai Amastuti Saabarang Reh Sang Yogi Tan Suolo ing kayun. Ajar kekalih sampun andugi karsaning Pangeran Mangku Nanegoro. Kekalihipun matur. Duh wong Agung kang tahat kaswasih. Ayo Eru ing galih, pun kaki asung tutur, Mela patuko mangkin perang temah rempon karisakan sawwaiyoaba. Awit batuko ujub Riak kibir. Ambek gung gumunggung. ngandelaken wekiking pambuti, dibianing palukun. Sarwo cukup cupeting syarat, mewah Aji joyo kawijayan, mondro guno sekti dibionung. Paduka supe lamun asor ungguling jurit, kagunganipun yang manun. Gengeng karso kerut ing ardani, madegnoto tanwinawas putih, haja juluk susunan hati prakoso. Kang makaten kaliwat saking sisip, Awit Wahyu Nur Buah Yekti mboten kenging ginayuh saking gedhe gedik Jayaning perang. Pinten kuwate wong gedhe gedik temah manggih asor. Sampun nelat dalampahanipun Rama Paduka Kang aji aning wukir sembuyan ceculuk Sultan Dandun. Dereng mangsa ngegungaken kamukten. Angesti para sinom cacah 70 garwane. Tur mantrine amung selawi iji. datan merin ing sajati mung ambek gumung tuas tiwas aweh wisaning diri dadi kedudon ten kekuyu sesamane marmo angger den awas den iling yen ditaing widhi apes nggenipun Analato lado ing reh harjanti utame lelakon kadhe eyang paduka wong agung sesotianing bumi ingkang bawani rat sawegung kanjeng panambahan senopati Tuing tias mi gatos ma ngayuh tatan pekat tenyo mangunteki, tansah amawas diri kuleneng asamun, meleng mendeng gumolong mering jati, satine juang manon. Nuli wonten sasmi taneng juang widi, kang akaryo gawok, arupi lintang prapto ing arsani. Awa warti katrimeng widi, kinon madek aci amengku kaprapun. Suprandene maksih lumuh Madeg Narindra. Nadian wis katah Wadyane. Masih hadreng pamesuneng budi Sru Protanira satemah kataman wahyu kinaut. Tripawana wis kawengku kabeh alam sahir lan kabir ruruning atunggal. Dine ing jaman mangkin tetuladan kangge ngrinaos Rama Tuan ingkang mandiring baris ing tanah sukawati. jeng pangeran mangkubumi dini lelampakani pun kang paman kati yang tuan kanjeng senopati karem mawas diri merih sampurneng kawruh kawruh marang wakasing dumati dadine lakon datan samar purwo matio wasono marmom nadian balane wustadi tan kewran ing pupuh ngirup tanah monconagoro supran dini tanayun matek aci awit sampun udani tering mangsanipun Samange Angger kalamun suawi inggih sampun ngantos kerem ngelmi teguh sesamine. Awit ngelmi lair angakak dudu. Angger-angger karma tetaki dingin. Neges karseng manon. Ten atetep mantep ngidhep maring Yuang murbing bumi. Supaya dadi bekasipun inggih bekasane wong tinih ta ten kongsi prap tengdon. Terus, Mark meing Yuwang Amrih Karaket meing tinggal jati jadidining pangaruh Merih sampurno anunggal anane Yenwus nunggal maksih kekalih Gusti lan Kawlo laku lair laku batin yen sampun gumolong Datyo jammnaguna utama tinnis sampun amengku lan mengkoni kang Kajinipto dadi kang sinyo Prapto latihan Silih perangi Tri bumi, Mng Suhiriroewon Lamun Anggger madep dasar kumandel marang Juwang Widi kaman Samyo Isis, Tadyo Teguh timbul. Awit manungsa muung Dharmo nglampai karseng juwang Manon. Hapesunggul yakni Dudu Darbee, sampun susah yen tinita alit, Soku yen tintah Luhur, Den prayetno bekaning Dumati kang murungaken lakon. padhe luhur kathah rencanane babakale kawerian sayekti amung loro lan pati den mantep den emot kegulangan timen lestari marmo angger den sareh galio arereo aning ngriki dingin ameswa buti amrih luhur lamun sampun ening ing panggalih ageleng gumolong sakarsanto sumangga nah angger pun kaki ketah memeling ing paningal mami Kang keneng rinuruh Rama Paduka ing Sukowati wahyune wis blorong. Yakti bangkit ing tembe, Wibowo ambawani. Juwoniyan pangungsi mring Ramanto. Sang pandhita kekalih kenyo tuturi Pangeran Mangkunegara kongsi kalih Ratri. Pangeran dahat karaos ing kalih tadio amastuti, Pangeran rereh nentermake sarira aning padepokan somo katon. Dahat musakat kasrakat datio tan pekat semedi Minto nugrahaning juang suksmo Atilar dahar lansari